Lho ya Allah, ramene iki ana apa to jane ya? Rame banget, guambiak banget terus. Lah iki kok panas-panasan iki piye to Mbak maju sithik kene lho Bu. Nek kemajuan kok ndangak Mboten pegel. ketok Bu. Ah, kula nggih isin Bu jenengan pami maju wong ngeroku suwek tekan dengkul kok Bu. Ya Allah nggih. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Niki perdana nggih. Nggih. Wahyu Manggala sowan wonten saka acarane Sedekah Bumi. Sedekah Bumi. Nek acara liyane mbuh ra ro. Liyane. Aku ya wis lali ya, Rom. Aku malah beles ra kelingan wong aku nalika mbiyen menawa ijek sekolah iki ndelok aku wayahe liburan kan lagi lulus tahun iki. Nggih. Sugeng pepanggihan nggih Bapak Ibu sedaya kemawon. Masyarakat saka puluhan ya Cin ya. Ayo do kenalan, do tepangan karo masyarakat saka sapa ngerti, disenengi, ditresnani. Betul. Menika saking rombongan Wahyu Manggala Bu. Mboten sanese nggih Wahyu Manggala wonten tulisane. Ingkang mijil caket kemawon. Nggih. Mengetan sithik ya Cin. Nggih, mengalor sithik iki lho. Ngalor sithik iki lho. Lho aku lagi kenalan wis mok sangoni le Mas. Gak apa-apa. Aku gak duwe gawe diamplopi ya. Tak sangu. Menika saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati pun pangersani Bapak Mogol. Mesti dapal lho, Rom. Sampun apal nggih Bu. Apale mesti Pak Sarjimen kok main ngono ku ae. Tanggane dhewe. Tanggo dhewe. Nek kalih Pak Mogol sampun apal nggih Bu. Sampun. Nek kalih kula Bu pun tepang Bu. Derek. Ayo kenalan bareng. Nggih, tepangaken nami kula Mbak Arum Cinderella Bu. Nggih, Mbak Arum Cinderella alias somplak Bu. Nek niki Mbak Indah Kalola. Nggih niki sing jejer-jejer widodari widodarinya saking Wahyu Manggala nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun sampun kersani Mbak Wahyu Manggala kanthi acara Sedekah Bumi. Nggih, sampun kondangan nggih Bu. Sampun. Kapan Bu? Dek enjing, alhamdulillah. Uman berkate kowe. Aku gak uman berkat ning uman gedang roh. Aku lah ya mang satu undun wis tak apa aku tak gawe mulai Bu arep. Mugi-mugi anggen nipun nyedakake bumine ndongake desane niki tebih saking Sengkala. Amin. Caket kali kesehatan. Caket kali rezeki. Caket kali panjang umur. Nggih. Masyarakat saka mugi-mugi murah sandang pangan. Amin. Sing gadah usaha nggih mugi-mugi lancar. Sing mergawene tani nggih muga-muga kasil panene. Nggih. Muga-muga subur makmur gemari palo Cinawi adem ayem desane adem ayem penggali masyarakate. Nggih. Kanca-kanca yang ngedit disapa-sapa Mbak Ing. Nggih, saking Advandru. Enjing mbakmu saking Tanjung Sari Mbak Nggih, Umber. Mas Ali, Mas Pi. Saking Pucak Wangi Simbe. dhewe. Simbaku Mbahku. pokoke sedeke mawon nggih. Ingkang rawuh kanca-kanca semuanya pokoknya tanpa terkecuali sing punya kawasan. Mas Adi. Aja lali basare kuwi arek diamper ngono. Mampir. Dimasakno seliro jarene. Selira bagi aku udah kalau mangan iki. Maksudnya selirane. Oh, selirane. Selirane sibuk mergo dina iki Masak duwe ya, gawe. Rom. Nggih. Kebareng kula sak juta slipper mbak Bile saking panitia badhe ngersake tembang utawi request lagu sumangga. Monggo Mas-masen apa bapak-bapake? Iki saka ibuke tak baca dulu wonten Perawan Kalimantan ugi Jambualas. Oke. Wonten pamundutan apa mboten? Sanese. Monggo sanese kang badhe ngersake tembang. Monggo. Masa langsung tawaki Jambualas ndak koyo Ojo Rom, ayo kowe cek sunset Rom. Cek son. Cek son. Ya gak ono nyanyi dengan ise. Tak dongakno wis tak dongakno terus kok. Niki diaturi sing kalem-kalem rumiyin nggih Bu nggih. Kersane ben gak kaget. Ngaturi sesepuh wonten apa ya? Kok dadi nganten? Kowe kepengen dadi nganten, Bu? Ya wis, wonten Melati Rinonce. Tak turuti ya Ndo, muga-muga kowe ndang dadi manten. Wes tahu kok. Wes. Melatine lo semene Rom. Karo wong dhewe melatine. Iya. Mumpung streaming nggih RHS IWM Lighting. Monggo. Syawaya. Sembrol. Kok malah merah Loh, wes ora apa-apa ya. Jus. ha ha ha.
jambari sapa jenenge iki? Dek pinter Namanya iki. siapa? Yang ngene ku Mas anake kudune diwarai nyambar sejak dini Mas. Iku bagus iku padha karo sedekah sejak dini. Karena apa nyambar iku adalah salah satu dari sedekah ya Jen Betul ya. sekali. Karena menyedekahi wong-wong ngene iki lho Dek saben dina iki diwarai apa iku Direwangi turut-turut. rewangi apa Dek turut-turut ngono ya sayang. Jajah desa Milangkori ya Jen. Iya betul Rom. Dadi nek disedekah ijole luweh-luweh. Gue ngatur sembah nyuwun ngersake tembang napa mboten? Minta lagu enggak Adik ini? Minta lagu enggak sama Mbak Aron? Kamu minta lagu enggak? Aku dek malah dipentelengi lentos. Ren bunder Rom. Apa wedi karo aku ya? Aku ndak dek disawang tas cincin ndak kok gendruwo ngono dek wedi kabehnya karo aku. Ora ya cantik wis Cinderella iki tetep cantik. Oh ya Allah, napa bapake apa masih niki mau ngersake tembang napa mboten? Mau minta lagu enggak? Enggak lah yo. Enggak meneh dijaluk iki mania malah. Piye Gus Emi? Kicau mania. Salah gak ngetren iku kok Ro. Ya Allah, aku dhewe sing ketinggalan ketok lho cincin. Aku yo gak ero lho iku lho. Enggak ero kowe ya. Ya. Nggih, Mbah Umbar ngersake tembang napa mboten? Sampun bareng. Sampun apa tembang? Ninggal Katresna. Ninggal Katresna. Sanese monggo. Monggo lah Mas. Ya Allah, dina iki sindenmu kok mbleguke ngono ya, Ntas. Iya sregepan bareng aku lagi teko Bu Ya wis Allah, karek Bu salen. Angko bengi siap-siap. Janggreng. Halo Bu, ngaget dalu lho Bu. Halo kok bengi ben aram ae Bu ya Bu ya. Wis angko santai wae aku engko tak ngono kok guri Iya, Bapak Mbak ya. dorongan. Ya aku ya turun. Monggo apa lajengan wonten ninggal Katresnan. Saya saking Mbak Umber ya. Heeh. Jus, ayo nyanyi Iya, Mbak. Heeh. Monggo. Kowe kowe iki artise wong kene kok iso. Wis ora Rom, wis ora wong kene. Lah kowe iki lerone sithik tekan Iya, desa. tekan Sumberan ya. Nggih, monggo. Sesa bapak-bapak panitia nggih pemudi-pemudane. Mas Bara. Nang
Nggih. Biasanya sing aku kurang marem niku tandukne kok. Biasanya tanduk Mbak. Pokoknya tak dengarno sing nyuwun lagu gak marem kabeh. Kowe kok ngono lho. Ben tanduk nek gak marem aku penjaluk lagune. Nek tau ndak tanduk terus gak mban blogo nggo ketoprak irasidomu. Ya ora no. Oh iya kandhani kok ro. Napa neh? Payune iki. Wah, payune ya iku Pak, nek mau pek mantu Pak, iku jek perawan iku Pak. Ayang-ayang tambal ban lagune loro ya loro apa? Oh alah, ngono iku kenalan Pak sapa jenenge? Pak Sintan, emoh loro. Sapa ngerti kowe menawa lewat saka kene diamberno karo Pak E. Gak gelem kenalan. Oh, berarti jenenge ngono iku Pak Lanang. Pak Lanang ya mesti. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang. Anu ngono iku syaratnya utama wis ngono iku Pak, wis paten Pak. Nek lagune siji ya kono ane siji, nek lagune kono ane loro. Berarti nek wong wedok-wedok, ya Allah lek kok materialistis. Tapi sampeyan jenengan sing nek mboten diparingi dhuwit gak tetep gremeng Bu. Iya kok Rom, padha kaya awak dhewe lho. Zaman saiki pancen wong wedok sing digolek ya apa nek ora duwe kajin. Betul. Aja lali sunah saking ibu-ibu sing atene sudah saya terima tadi. Apa Mbak Ro? Perawan Kalimantan Mas Hari, monggo diaturi sakniki. Mumpung iki wis nglumpuk tambah sore tambah rame. Rame, Bu. Saking panitia pundi nggih mboten mengetokkan diri Pak Panitia niki ngersake tembang apa mboten Pak Panitia? Pak Bambang lho Pak Bambang. Bu Jarmi ngersake tembang napa? Ndek mau nyawer kok mboten. Lah nggih. Loro ati dhuwit. Iku tegese Bu Jarmi iki loro ati karo kowe lho entos asline entos nalika acara halal bihalal nang ndolo kuwi ra mangkat wis dititeni karo ndolo kowe. Aku janji Bu nek tahun ngajeng jenengan panggap malah aku mangkat. Tahun ngajeng iki bodo pertama wis main nek. Aja Rom. Nggih nggih monggo yuk perawan Kalimantan. Cus. Ayo yo. Apa Ireng? Lino
mau sawerane nek jero to. Nyuwun iki perawan Kalimantan sampun diaturi nggih. Nanging kula lali sing ndi wae. Nggih Bu, langsung niku kok mlayu. Aku wis kebiasaan yang harap maklum ya Jin ya. Aku anggere pokoke bar topo dhuwit iki sembarangan lali kok Jin. Ibu sampun nggih Bu nggih menawa saking ibu-ibuke juru masak mbok juru sembarangan. Kadose kok nggih. Oh nggih sampun nggih. Iki saking ajeng Bu niki mboten saketen Bang Ibu. Mboten Mbak nyawang ae. Iki kok nek aku dijaluk kadang aku kasidan malah materese. Ya wis ngaturi Pakmu iki mau ya. Nggih ayang-ayang nggih. Ayang-ayange buta Mas. Apa iki? Hai Charles Generation. Juru masak njaluk malam terakhir. Kira-kira masak napa? Aku mak den njaluk lagu bareng gayam lah ya. Mbok mam bandeng presto gedene ngono. Iya ngono Dik mine mang apa Dik? Mine gene ro mine Bu. Asine ra kata-kata. Pas aku Guyu. Apa neh iku ya? Nirmala saking pundi? Oh saking perahu. Ndi? Sang wingking. Oh iya ya monggo. Perahu ya cedak saking pemuda. Kene iki ya perahu lho. Perahu ndi? Desa perahu ya ana to nduk kardangan perahu kene iki lho wong kene iki mau iku dene ya apal ta Jin. Kowe kok apal kok mama ora kene Rom. Omahku iki nang kono nang kene ana Dik. Ya mama kaya ya. Wong aku bekecot. Ya Mas, monggo. Aku ora beketen ning duit bekecot. Iya. Roh aku. Aja guyu kowe nyanyi. Ayo, sik nggo gedhe. Sak tundun ayo. Mbok mlongkon ngono kok.
bos pitik karo bos wedhus lho. Iki bos apa jenenge? Bos apa, Rom? Iki bos nganu iki, Nduk. Apa? Bos gabah iki teko. Bos gabah wah. Matur suwun nggih bos-bosku nggih niki saking nganu nggih saking mriki piyambak nggih. Charas community. Charas community. Mungkin meleh nggih Pak nggih. Bareng ditimbali. Dalam sayangku ada apa? Engko nek anak wedi piye? Ora, Rom. Aku nek cah cilik iki sok-sok wedi. Mbah tercinta. Tidak larene om Iya, anake Omi itu loh lali aku kok. Ya iki wong kene iki tanggam. Tanggaku. Dulurku Ya ayo monggo loro ati kalih Mas Hari saking Bu Jarmi saking Dongklo. Dolo. Dongklo iku mam dongklo. Oh iya saka Ndolo. Kene metune kene pas kene ya ya. Heeh, ciruk banget. Mbak Ampir apa rasa aku sek? Ayo Nduk mampir nang aku ae Nduk. Alhamdulillah Rom mulan. Nang kene ono, nang kono ono. Kandhani aku bekecot kok iso. Iya, kowe ora ngono bekecelan duwe kok Rom. Ingon-ingon nala iku Oh lho. iya. Ayo Mas Hari. Ya berarti juga. Gara-gara bekecot iki mesti. Wih. Aku iki
sampai kejelungup apa yang Siapa? gledek iku lho blonde iku lho Jin. Kamu kenapa Blon? Kok kayak gak fokus ngono dina iki ya, Ro? Dek iku bentino gak fokus terus Dek. Sampun Bu Jermi matur sembah nuwun nggih. Dek, sapa iki mang Batra Cinta aja lali terus malam terakhir. malam terakhir tukang nyuruh masak. molo kembang rawe Jin. Wow. Wis ora Ya apa-apa wis ya. dikebut ya. Bras-bras ae. Sapa ngerti kowe dina iki lomo iso ditanggap wong saka angger taun. Nggih, aku seneng main rene kok, Rom. Kowe seneng ya, aku ya seneng tak padha gedang ya. ya, Rom ya. Sampun. Mangke dalu mawon. Sampun nggih nyuwun pangapunten. Gedang. Gedang kurang ajar kowe. Aku iku aja ngodohi gedang. Gak iso. Gedange wong saka nek tak go mulai kabeh malah repot. Mulai ndak paten. Mas Ari. Malam terakhir iki aku tak ngatur ibu-ibu tukang ngadang. Tukang masak, tukang ngadang. Ya sapa ngerti aku engko sore diweki menu spesial aku. Heeh. Bu, tapi engko nek nganu lagi masak, lagi ngudek jangan tambah nyambel apa sembarangan. Arep senengane jangan bening sambel, Bu. Karo le. Lampu keangel-angel mau sambelno terus modangno godhong telo tak duduli. Oh, cemedeng ya enak po. Kowe nek ngono, kok nek diweki tenan. Kowe kan suka sayuran ta sayang. Aku seneng kok petengku sing ra patek cocok bar ngono. Aman ana besene karo. Malam terakhir. Ayo Mbak Blonde biar tidak mengantuk. Penyanyi kok muni WC. Apa nyanyi apa? Apa nyanyi apa? Malam ini aku sorai ya ben koyo piye ngono. Ya aja ngono maksudnya sweet ngono lho Cah. Malam terakhir bagi kita. Aja ngono, aja ngono. Iya aku gak padakno kirek apa piye tek ngono. Untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku Mas Haji lho iya. Papa Arka. akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Langsung mas, mana mas? Jaluannya mau kata nembang lagi loh. Ayo ya Blonde, bisa tarik duit
aku. Alah terae padung. Ayo asik. Aku. Ayo. Ayo cep lho. Piye lah. Oleh sentimental karo arep kok ngono lah, Din. Urusannya awak dhewe nungguri panggung mengko Din yo. Engko tak urusannya nungguri Aku panggung ayam Din, dek ya. ini kowe gak mangkat aku joget dhewe lah aman no, Din. Wah. Rom, renek Rom. Yo ragono laukno. Rene tak omongi Rom. Heeh. Piye sayang? Kandungan mek ngalahne geger polang kaya ngono. Iya kok aku ndek ngibar mes keram kok Bu ya Allah malah polaku